Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun Eyang Hasmara kanthi irah-irahan sing tunggu kretek sesek. Sing dak aturake iki dudu crita karangan, nanging pengalaman nyata kang dak alami dhewe sawetara taun kepungkur. Nalika kuwi penulis mulih saka latihan tabuhan utawa karawitan ana daleme suwargi Bapak Kisma Sudarmo kang daleme keletan kali karo omahku. Daleme Pak Kisma ana wetan kali, nggonku ana ing kulon kali sesek gaweane warga. Saka omahku yen arep gladen karawitan kudu liwat kretek sesek gaweane warga. Ing wetan kali kono ana sendange kang banyune bening kanggo nyukupi wargane masyarakat sakiwa tengene kono. Sendang kuwi kondang diangsu kanggo ngombe dening warga pirang-pirang desa. Mula digawekake kretek sementara kanggo liwat wong kang ngangsu ing kulon kali. Sendang iki saiki digarap PDAM, bantuan pemerintah. Banyu akhire bisa dianggo warga pirang-pirang desa. Pancen banyune resik, bening, sehat. Kuwi kretek lan sendang sing mesti kanggo liwat lan ngangsu nyukupi butuhing masyarakat. Nalika kuwi penulis mangkat ora numpak kendaraan utawa sepeda apa sepeda motor, mung mlaku wae. Dasar panggonan gladen kuwi ora adoh saka omahku, ya mung keletan kretek sesek kuwi. Nalika gladen wis rampung, watara jam 1 lingsir wengi, gladen rampung. Kabeh padha mulih. Daleme Pak Kisma Sudarmo kang kanggo gladen karawitan mau ora adoh saka kretek sesek mau. Kacarita, nalika penulis ninggal daleme Pak Kisma Sudarmo, sawetara kaya wedi liwat kretek sesek kono. Lah nalika arep ngambah kretek mau, ing ujung sabrang kulon ana regemeng-regemeng sajak kaya wujude kewan. Lah tenan. Kepadangan senterku jebul wujude macan putih, gedhe, medeni marep ngetan. Kaya-kaya ngadang lakuku. Lah aku ya wedi to. Aku penulis kang matur iki ora wani liwat kretek kono marga macan mau kaya ngadang lakuku. Aku mudhun trima nyabrang kali nyingkiri macan mau. Ya wedi to. Tekan ngomah aku matur karo bapakku, nritakake yen aku mentas kepethuk macan neng kretek sesek mau. Bapak banjur ngiling-ngiling, banjur ngendika, "Le, dina iki ra dina sasi sura.
Nek sasi sura kuwi wong Jawa percaya mesti ana kang diarani Kyai Semara Bumi. Wujud macan yen ngeta wetara angsluping srengenge. Ngendikane bapak, sapa sing diweruhi Semara Bumi mau? Jarene besok bakal dadi wong kinacek uripe. Akeh kancane lan sing cetha bakal akeh rejekine. Bapak banjur ngendika kudu suka syukur dening ditemoni Kyai Semara Bumi. Ora angger wong ditemoni Kyai Semara Bumi lan durung nate krungu kabare yen ana wong cilaka merga Semara Bumi. Nek saiki suwe saka anggonku ketemu Semara Bumi kuwi sing cetha pancen akeh kancane, rejekine ya lumrah. Ora kurang sandang pangan, urip tentrem lan semangat. Atur suka syukur marang kang paring gesang. Mung semene atur perkara Semara Bumi, matane mencorong, mbalikake soroting lampu senter sing dak plorongake marang macan mau. Lah piye kaya ngadang lakuku? Kudune aku kuwi kepetung dudu wong jirih utawa gampang wedi, luwih becik nyimpang ngedoi. Cariyos menika karipta dening Eyang Hasmara. Kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 51 gangsal tanggal 11 April 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun.